Apa? Aku pengen mimik. Mimik napa, Mbah? Mimi apa? Teh, kopi? Mau wis biasa. Mimik aki. Banyu aki. Enak nak Mimik no guys. golek nasu. Kok napa niku? Air susu umum kuwi lho. Oh, Tukokno toko purun mboten, ngendi? Mbah? Asu, Mbah. Asu. Asu. Nggih. Asu. Air susu apa wi? Umum. Oh, air susu. Arep milih sing atos apa sing empuk apa sing demek? Nek sing empuk. Sing empuk kuwi susune Yudarmi. Maksudku susu sing didum neng posyandu. Nek atos. Nek atas ngarepan kae mau ana loro gelem. Apa gelem aku? Kowe gelem ngemut kenal pote ngono. Apa wi? Suzuki gelem kene tak uripne sisan mesine